ndandakno aku iki. Trep. Karo ipene kuning. Oh. Kuning piye? Mudeng ora mergo kuning. Mergone kowe iki ngopo kok nesu karo kanca-kanca iki ngopo? Kandhani karo kanca-kanca. Kuning penggali warga masyarakat Kebonsari iki kuning kudu wening. Penggali. Kuning kuwi kudu wening pikire. Nah. Kowe iki biru karo rombongan iki biru. Heeh. Biru kuwi kuwi nandakne masyarakate wong Kebonsari iki guyub rukun. Biru bisa rukun sak lawase. Biru. Yen ireng. Ireng lho, iki ciri khas masyarakat ana ing Kebonsari kene irit, ireng. Iri dengki ora pareng lho rene. Mulane do guyub ora enek sejotan. Kaya kowe sak omahe ora omong-omongan. Awitena lagi nesonan kok omong-omongan. Gandeng iki sing rawuh iki. Ireng apa nek? Pupung aku rada mletik iki. Jane lorek. Lorek. Sing ngakon sapa? Yoga-yoga. Ora kon ngartekke dhewe. Wah, aku kok ora ngakon yoga ora. Lorek kuwi apa? Lorek kuwi? Lorek. Mudeng ora? Ora, mulane aku takok. Lho. Lorek kuwi lho. Gumun. Lho. Kuwi rek ngono. Rek ki mas. Rek kok iso mas sih? Ora percaya kowe nang Jawa Timur arek-arek ku mas-mas. Ya. Elak iki. Ngartekne kok angel ram. Ora. Lah kowe gak iso ngartek terus aku mbok jejeg iki lho. Ala kae lorek-loreke sing nabuh kae. Iya. Iki sing rawuh panitia komplit. Sapa ae? Ketuane Bapak Aji Utomo. Terus Bapak Sriyanto, Bapak Purwadi. Berarti apal temen Mas? Pak Wardi. Lho, sing nganggo blangkon kae. Kae Pak. Ben didusi kae Pak Mudin. Aku tak adus dhewe aku. Aku tak adus dhewe aku. Lho terus tak didusi Pak Mudin iki lho. Ayo, nganggo londo gelem ra. Ora kok apal temen. Lho apa? Panitia. Ya ini sendi asmane sapa? Lho, wong iki serawung penting. Wong iki serawung nggo njembarake rejeki. Silaturahmi iki aja nganti pedhot. Ngragetke paseduluran. Paseduluran. Lho. Dikira mung awuran no. Nah, Pak Purwadi sing ndi? Bapak Aji Utomo ki ketua panitia. Ya. Pak Aji Utomo sing niku. Bapak Sriyanto. Ayo, Pak Sri Mulyono. Oh, soken. Pak Purwadi. Pero. Tenanan ora kowe iki. Pak, sampane ganti jeneng ya ora kabar kan. Kok ganti jeneng iki lho. Lah dhisik asmane Pak Purwadi. Lah saiki Pak Haryo. Saiki Pak Haryo. Pak Wardi iki. Iki Pak Darussalam. Kok iso Pak Darussalam iki Pak Mudin, nggih Pak. Oh. Ya Pak Mudin masa asmane Darussalam kaya masjid. Sapa iki? Ayo. Iki sapa? Sapa? Oh, bingung, dalange bingung kok. Iki sapa? Sapa? Kowe apa ngerti ya? Ora ngerti no. Sapa? Iki wong nonton. Pak Purwadi sing pundi Pak Purwadi lho. Pak RW pundi Pak RW? Salaman sik. Nah. Nah, Pak Pur. Duh, Pak Purwadi kendel. Piye to? Kancane lungguh nang kursi lungguh sumur. Yo witekno kursine ya Wah, melu seneng ya, Cak. Alhamdulillah, Mas. Iki saged sowan wonten ing tlatah Kebonsari. Mriki nderek urun dedonga kagem warga masyarakat sedayanipun. Mriki ingkang kepareng rawuh wonten ing kalenggahan dalu punika. Mangan roti campur kopat. Mugi warga Kebonsari tansah binaringan sehat. Amin. Angon sapi ning tengah sawah. Mugi digamplengi wong. Lah ngopo tandur kok terus angon sapi itu ning lapangan apa ning ngendi ngono kok. Lah bar panen pelaan lho. Oh iya. Begitu. Oh diprotes. Angon sapi ning pinggir sawah. Mugi Desa Kebonsari pikantuk berkah lan